Penapa dawuh Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dawuh sahabat Abu Hurairah matur ngaten. Sami'tu Rasulullah yakul. Sahabat Abu Hurairah matur, aku krungu tekok Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuhna hadis niki. Manahaitukum anhu fastanibu. Apa sing dilarang kanggo awakmu kabeh dohono. Apa sing apa sing tak larang nang awakmu kabeh dohono. Wa ma amartukum bihi faf'alu minhu mastata'tum. Apa sing tak perintahno nanggone awakmu kabeh lakonono sakuwati. Apa sing tak perintahno nanggone awakmu kabeh terus Kanjeng Nabi lakonono sakuwati. Fa innama ahlaka alladzina min qablikum kasratu masailihim wahtilafihim ala ambiyaihim. Umat-umat sing biyen-biyen terus Kanjeng Nabi, umat-umat sing biyen-biyen iku dirusak karo Gusti Allah, diazab karo Gusti Allah niku mergo kakean takon. Takon sing gak dilakoni, Pak. Okay. Tapi lek takon dalam rangka minta perkorone luwih jelas niku bagian dari keilmuan. Nek wong takon niku ngengel-ngengel jenenge Bani Israil. Nggih, jenenge Bani Israil. Nggih, pun. Terus sing nyebabna disiksa mereka menentang nanggone nabi, nabine hadis niki dipun riwayataken kali Imam Bukhari Muslim. Apal Pak kira-kira mek telu niki wau isine. Nggih. Hadis niki wau isine telu Kanjeng Nabi dawuh, nggih sing pertama apa sing tak larang jare Kanjeng Nabi mongko tinggalno. Nomor loro apa sing tak perintah lakonono sakuatmu. Lek gak kuat juga usah. Tapi lek larangan, aku lek dilarang iki gak kuat. Lek gak iso, Pak. Tapi lek perintah, apa sing tak perintah jare Kanjeng Nabi lakonono sakuatmu. Terus Kanjeng Nabi cerita umat-umat biyen akeh-akeh disiksa niku sebab kakean takon sing ngengel-ngengel bae. Kakean takon sing ngengel-ngengel tapi mboten dipun lakoni lan akeh nentangi nanggone nabine. Pun iki sing diterangno dhisik dhewe sing endi Pak kira-kira sing enak yo. Koyoke perintah dhisik koyoke. Mulai tak terangno larangan sampai langsung sep ngono ya. Ah saiki sing perintah lah enak. Sing perintah ya napa? Apa sing diperintah karo Kanjeng Nabi lakonono sakuwati. Pun contoh. Misale lek awake dhewe kula terangaken sing tengah Pak nggih, sing tengah. Apa sing diperintah, apa sing tak perintah jari Kanjeng Nabi lakonono sakuwati. Agama niku ngekai kemurahan, ngekai kemudahan. Contoh sholat Pak. Menawi badan kita niki sehat Pak. Sehat kuat ngadeg mongko sholat wajib katindakaken kanthi ngadeg. Ini sholat fardu Pak. Lek sholat sunat angsal Pak. Sholat sunat niku masih kuat ngadeg pareng dilakoni kanthi lungguh oleh lek sholat sunah nggih. Pun lek gak kuat ngadeg tapi kuate lungguh sholat fardu Pak nggih, kuate lungguh mongko sholat iku
ya dilakoni kanthi lungguh. Kata Pak nggih, kata niku lek teng Masjidil Haram nggih, awake wong tuwek-tuwek, nggih wong tuwek-tuwek niku nggih ajane wis teko kono Pak. Ya enek sing lemu, enek sing gak lemu, tapi sikile menopangnya mboten patekku kuat. Kuwata memang disediakan untuk masjid-masjid niku lho Pak nggih. Teng masjid-masjid niku disediakan kursi-kursi wakaf untuk orang-orang yang sholat duduk. Mboten kangelan Pak. Wonge walaupun napa nggih ribuan nggih. Kathah wong iku kuat mlaku nggih. Nggih mboten Pak. Nggih. Nggih. Uwake iku uang iku gak kuat ngadek tapi lek lungguhku kuat. Kuat ta Pak? Kata wong kaji-kaji, wong umroh-umroh tuwek-tuwek niku kuat ta, nggih. Wong ngene iku gak iso mlaku tapi fisike sehat. Ngoten lho Pak, fisike sehat, pokoke enek sing nyorong ya mlaku. Seumpama gak enek sing nyorong Pak nggih, kursine ya penak, terus napa lantaine ya penak. Kuat kadang dianu dhewe ngeten kuat alon-alon nyantai ngoten kaya lho niku kuat apa lek gak kuat salat ngadeg monggo salate ganti dengan cara duduk lek kula terusaken Pak lek gak kuat salat lungguh salate yek napa turu miring Pak. Salat turu miring sing langkung sae pertama damel lambung kanan. Bajaya mawon Pak nggih digawe peragane ya. Apa cek iso ngara. Ngeten iki nggih salat temenan Pak. Kewajibane nggih gugur. Ngoten lho nggih gugur. Mbah turu miring kanan ya apa Mbah? Mbah. Loh ya, ilmu sini ya apa? Dakone ya apa niki salat enten iki ya syar'i Pak syariat. Seumpama mati dalam keadaan ngeten niku mati dalam keadaan salat. Ini lho Pak turu miring niku nggih. Lek iso miring gunakno lambung kanan kaya wong mati Pak. Mbah. Endi? Wah Gus, Gus Malik. Ayo sini Gus turu miring Gus sini Gus. Enggak apa-apa santai. Iki angel lho Pak nggih. Nah, gini-gini. Yuk leru sirai teng lor, sirai teng lor. Bun ya? Ya wes. Berarti diganjel Pak. Gini ke? Sirai enak ganjelnya, terus awake ya enak ganjelnya ban bantal. Lek gak kuat ngangkat tangan, yuk gak usah ngangkat tangan. Tapi lek lisane je iso muni Pak ke? Takbir ke? Ustaz turu. Kalau suruh gak apa-apa ke? Lah ini Pak, lagi bantal Pak. Sing ngeten tok ke? Wis iki sampean arahno, ngene gak iso wudu diwudoni, Pak. Dadi kok wong lara niku oleh jamak, Pak nggih. Wong lara niku oleh jamak. Niki lak kudu diarahno, Pak nggih. Dadi termasuk birrul walidene anak nang nggone wong tuwa niku sampai ngeten iki. Sak repot-repote kaya nang Jakarta, Pak nggih. Lek guru kula matur katene lunga, kate budal nyambut gawe subuh wong tuwane di dusi diwudoni terus dikongkon sholat subuh terus mari ngunu duhur kon jamak no asar Pak jamak takhir kadang Jakarta kan kerja ini penting Pak mergolek kelangan kerja kaya kelangan nyawa kon jamak Pak lek gak enak no omah gak enak sing anu nggih di jamak mulai kerja kira-kira setengah lima terus wong tuane didusi diwudoni terus dikongkon sholat napa zuhur karo asar nggih mari ngono dilungkas maghrib kon salat jamak takdim maghrib karo isya nggih pun iki terus sampean lek takon misalnya wis waladdallin niki lek kuat mantu nggih rokok lek kuat rokok Pak nggih mantu manduk nang isor Mas lha maca Pak lek iso muni ilate ya maca iktidal didangakno lha ngoten ndak iktidal. Terus engko lek sujud, angguannya lebih ke bawah. Angguannya lho Kisar. Nah, wis ya, gak ketok. Pun saged Pak ya. Wis ketan to. Agama niku mboten gawe angel wis lungguh Mas. Niki pun Pak, nek rumah sakit saged, sampean warahaken ngoten saged.
mulai nalikane nyambangi wong loro, terus mereka mengatakan gak usah mlebu, wonge cek kait napa, Pak? Salat, nggih kita tidak usah masuk. Kadang anake cek napa nggih, nyeko apa mudoni ngoten nggih. Niku saged bareng wong loro niku dipun jamak. Nggih, wong loro niku dipun jamak. Lek kira-kira gak enek, kadang sampai nuk kota besar sulit lho Pak nggih golek. Ya lek nuk desa akeh napa, Pak? Akeh tangga, akeh napa? Dulur sing nunggoki sampai luwe, tapi lek nuk kota besar tidak, yo kadang yo tidak terjadi, Pak. Kadang gak enek sing nunggu. Pokoknya isuk diramut sak terus terus ditinggal kerja sepurane mak tak titip nang nggone tangga sebelah ngoten nggih. Misale ngoten, engko mari mulai kerja 4:30 diparani diramut sak terus. Niku sapi-api anak, Pak. Ini luar biasa ngurus ibadah, ngurus nafkahe. Carane ngoten niku saged. Dadi lek anjene gak kuat napa lungo dengan tidur miring. Lek gawe lah turu miring niki gawe lambung kanan juga mesti iso wong. Kadang lek lever ketekan nggih. Koyo kakean gas ngoten kedemek lorone mboten karu-karuan iso menggunakan lambung kiri. Mas Malik lambung kiri ya Mas Malik. Lambung kiri. Sirahe no dipake. Nuk kedul sirahe. Nggih, ngadepe ngulon. Nah. Uang niku kadang lho Pak didemek lambunge lorone mboten karu-karuan. Apa nggih, wis kaya wau Pak nggih, carane padha. Kadang wong iki lek kadung lara temenan Pak nggih. Jenenge wetenge didemok lara, lambung kanan ya lara, lambung kiri ya lara. Lek ngeten niku salate mustalqian, melumah. Melumah mangke kiblate dodone wa akhmasahu dan telapak kakinya. Hai Mas, kepalane nu etan ganjelen goblokmu. Diganjel bantal Pak jane Pak nggih. Lek teng rumah sakit lak ngene Pak. Mulai sebetulnya enek desenan napa nggih? Napa ranjang rumah sakit wong lara niku wis terdesain ngadep ki kiblat. Iki mesti rada dhuwur Pak nggih. Dangak ngono. Sampeyan dangak lho Dik anu Cak Juli. Sampeyan sanggo. Sampeyan diluk ngono nggih. Lah iki bantale lah. Iki bantale ngono Pak nggih. Aliki sing madhep niku dodone sikile sak teruse. Lek anjene kuat ngangkat tangan nggih kuat, lah niki nggih sujude gawe napa anggukan kepala. Ngoten Pak nggih misale Allah cek iso muni Pak. Allahu Akbar nggih. Allahu Akbar. Mari ngono bismillah walau dolin suratit gak usah dawa-dawa walam yakul lahu kufuan akhad. Terus ruku'e gawe anggukan. Nah, wis ya. Iktidal. Bon, terus engko sujud anggukannya lebih ke bawah. Kayak puloro Pak luworo nggih. Pun sak terus e nggih. Lek anjene wis gak iso ngomong, mongko macane surat Fatihah semua dijalankan di dalam hati. Ngeten iki jenenge lek mati, matine tetap dalam keadaan salat. Niki mboten salat-salatan Pak niku salat temenan nggih. Merga konsep dalam agama niku lek aku perintah nanggone awakmu lakonono sak mampune. Ya termasuk niki urutan-urutane niku. Lek wis gak kuat Pak nggih, muni. Ngaten iki koyo saged muni nggih. Wong kula tau terus gak iso muni ya Pak. Terus kena bel PC kok sarap moro-moro ngeledak no rumah sakit ketip mawon mboten saged Pak. Padahal iki sajane lek paham duduk lorok nemen mboten Pak. Kecepit kakean apa? Kakean cara wong Jawa penceng nih Pak. Kula ngene tok. Iki lara apa ya? Tak kene wates ngene Pak. Wah, kate mata iki dilu iki wong ketipe gak iso ya Pak. Ketip gak iso ya. Jare dokter, wah kok apa iku jenenge penceng lho cara anu duduk loro nemen Gus deluk kowe wis mulih iki disetrum-setrum arek ayu karo perawat-perawat wis mlayu jenenge fisioterapi ya to Pak. Ah wis waras Pak ngono ki ya. Tapi lek gak ngerti ketip ora iso cangkem gawe muni ngiler ngobano ngene mboten saged Pak. Lah kira
ngobane ngene gak iso matek dilunggas. Ogak ternyata jek suwi, Pak. Ya. Lha niku lek gak iso, wis lek gak iso apa-apa ngomong yo gak iso, gawe ketipan mata, Pak. Dadi rukuke nggih ketip ngeten, Pak. Ketip, engko sujude agak ke bawah, ketipe, lajeng kuwabeh macane bacaan diwaca nuk jero ati. Lah niku seumpama mati ngeten niku mati tetap dalam keadaan sholat. Niku boleh dijamak, Bang. Wong loro niku asal dijamak. Lah niku tetap tapi ya tetap syaratnya dalam keadaan suci, Pak. Saged cara keluarga ngedusi isu biasanya njaluk nuk rumah sakit njaluk apa? Banyu. Banyu anget sak teruse diwudoni pisan bisa. Lek terlalu sering misalnya saged padha wis ngerti ngaji kan Pak ge. Anake sing anu Pak dijamaahe Pak, biyen ngajine oleh kok anu zuhur karo didekekno zuhur ta, didekekno zuhur, zuhur karo asar jamak takdim, engken lek mendekati maghrib didusi malih diwudoni maghrib karo isya. Pun cekap ajare ngoten ki ya. Pun ngoten. Poso nggih ngoten Pak. Perintah agama niku mboten digawe angel. Lek anjene kon kuat poso, ya poso. Lek gak kuat, ya gak poso, tapi nyaur. Jaluk gak gelem nyaur. Ya lek loro, gak kuat poso, ya ojo po. Poso wa in kuntum ala napa Pak? Wa mardo sak terus loro sak terus ya ojo po. Poso tapi engko sahur fa iddatum min ayamin ukho, tapi nyaur gak poso gak nyaur ya ini lek poso aku dinyaur Bang Ipon ngoten. Jadi konsep Ipon itu digawe gampang. Nah saat ini sing ngarep Bang ini kan untuk abad Pak. Apa sing tak larang terus Kanjeng Nabi lakonono gak oleh sampean muni lakonono sak kuatmu gak oleh Pak. Yo lakonono kuat-kuatno. Ayo, titik terus miring.